Kuku-kukune Mas. Rajane gawe goro-goro. Kok iso rajane? Kae ngono mesti ya. Dulur. Sing wis yo wis ngono lho. Iki sing kita kan berkembang untuk yang baru. Ngapunten Mas Hani ya. Heeh, yo biasa karang akeh jope sok kelelenan. Kalau karang jope bersembunyi mesti rukun-rukun. Oh, yo sak ngene iki. Iki sing patut kita contoh iki marga rukun. Jadi semuanya iki seneng karo marga rukun kabeh. Heeh. Terdepan. Ngapunten. Peceletot ora karuan. Iki kan jae iki sedone ilmu kok apa ondel-ondel. Tawangan. Golek sing rondo-rondo terus kan iki kok. Yo marga rukun selenyum goro. Goro. Dados sikiduk. Hey. Ora ono rong taun konmu ganti presiden di bangsa mudhun parlemen. Oh, sarine kasus ini, carine kasus kono, ning ra ono nyatane. Dadi lawan politik orang baru. Sing wis lilo dadi korban dicekal kono kene mergo mbelani rakyate sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Sing dianggap
dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Oh dalungmu akeh sing rumong sokelan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban tidak kalah merono mrene sebab belani rakyate lan sira penting labai lan tansah disingkirake. Salunganmu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Salunganmu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Ora ono rong taun anggonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngono ning ra ono nyatane dadi lawan politik orde baru yuk ngasih biar madu dadi korban ambisi reformis palsu najan jajane tramo nanging ngerti batinku ngerti kucengan ning aksu LSM opo partai ormas opo RT sing penting tumindake kelingan walengmu sing prasaja agama ngayombi jagat raya. Salunganmu akeh remu mangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Oh salunganmu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene sebab belani rakyate lan ora penting lan tansah disingkirake. Salunganmu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ora penting tansah disingkirake. Oh salunganmu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban